Mimi Edita. Masih Mimi Edita. Kita iya. Masih kanggo Mimi rojak wong sing paling sayang. Mama ya salsa, tante ya salsa, neng isi sing ana ning Dubai. Sapece. Sing duwe toko lulu. Kelingan manis mesem. Kyung-yung tutur sapane nok jum. Kekatonan pae ning lewane anopa wayang temen yen dadi jodoh. Anopal sing duwe Korea, Anopal Mas Citu, Mas Ciku, Mas Ciku awan katon bengi ketuon Mas Ciku ngerasa parek ning panggon wayang temen yen ora kelakon ati nganes batin rasa ketuon kelingan manis meseme. Mama Lura Junti, Mama Lura, Mama Nok Wawas, matur kesun. Mama ya salsa, tante ya salsa, siapa cek? Anopal, bos Korea. Anopal, bos Korea. Anopal, lele lele. Anopal, dudu lele. Sembilan, patile telu. Wong kene Mimi ya salsa, dudu wong kene. Yang mangsul makan mas ulani melu. Mas Ipin bos PS, Mas Ipin bos MPS garang sinom. Mas Ipin gudange areng. Mas Ipin diukur mamai parel pada dawani mamai parel. Mamai parel sing paling eman mamai parel, mamai parel tetungku mamai parel sing paling sayang. Mamai soli mamai ati sun rasa rindu. Mamai soli awan katon bengi ketunggun mung rasa parek nih pangkon. Mamai parel wayang temen mamai parel yen ora kelakon. Mamai parel ati nganes mamai parel gawe ketuwon. Mamai parel sing paling emang. Mamai parel, mamai parel, mamai parel, mamai parel, mamai parel, mamai parel, mamai parel. Mamai Wahyu patile telu. Wong kene sing gue toko lulu dudu wong kene bos lulu, bos lulu yen mangsul mah bos lulu bulane melu. Sing gue toko lulu, sing gue toko lulu Anopal sing gue Korea karang sinom no kejum gudange nok ajum diukur nok ajum pada dawane
lagi enong bos PS burung anak pareng bos PS bos PS tetungku bos PS pada tuan nih yen sedina beli ketemu bos PS ati sunrindu mamai wahyu awan katon bengi ketuan siapa cia murasa mamai dia sayang mamai dia askacalan sing paling eman dumas aslam mas aslam sing paling sayang mamai dia oh sayang mamai dia mamai dia mamai dia mamai dia.